Para bapak, ibu, sederek sekalian, sakderenge sesarengan ngawiti maulid, ulama niku nate ngendika al-majlis alladzi ijtama'a fihi al-muslimun li qiraati maulidi sayyidil khalq sallallahu alaihi wasallam min afdhalil qurubat. Nek ana panggonan gawe kumpul tiang kathah minangka kagem adicara maos maulide Rasulillah, panggonan niku termasuk bin afdhalil qurubat, termasuk utama-utamane panggonan ingkang kagem ngeparek marang ngersane Gusti Allah. Panjenenganipun Imam Jalaluddin As-Suyuti nate ngendika ma min baitin aw masjidin aw mahallah quri'a fihi maulidun nabi. Nek ana omah, masjid utawa panggonan kaya dalu menika dipun waosaken maulide Kanjeng Nabi, illa haffatil malaikah dzalikal baita awil masjida awil mahallah utawa awil mahlah wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan. Nek ana omah, ana masjid utawa ana panggonan dipun waosaken wausan maulide Kanjeng Nabi, sakmangke panggonan niku dipun rawuhi para malaikatipun Allah. Mantun sedaya malaikat rawuh wa shallatil malaikah, malaikat dongaaken kagem sedaya piyantun-piyantun ingkang rawuh minangka keranten badhe maos maulide Kanjeng. Kaya dalu niki kula jenengan secara mata jumlahe menungso ketinggal, tapi awake dhewe mboten saged pirsa dalu niki dipun sarengi malaikatipun Allah kathah keranten panggonan iki minangka kagem maos maulide Rasulillah. Malaikat ingkang Allah andhapaken wonten panggenan niki sedaya ndongaaken kula jenengan ingkang rawuhi adicara maulide Kanjeng Nabi, wa ammahumullahu birrahmati warridwan. Kula jenengan ingkang rawuh dalu ngeten niki dipun sumambrahi rahmah saha ridhane Gusti. Wa ammal mutawwiquna bin nuri yakni Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail alaihimu salatu wassalam fa innahum yusalluna ala man kana sababan li qiraati maulidin nabi. Khusus malaikat papat, siji malaikat Jibril, loro malaikat Mikail, telu malaikat Israfil, papat malaikat Israel. Mereka ndonga ten ngersanipun Allah kagem tiang-tiang ingkang menjadi tim sukses acara mauludan. Cara kula jenengan dalu niki menjadi tim suksesnya acara mauludan, maka kita termasuk golongan orang-orang ingkang dipun dongaaken malaikat papat, yang malaikat papat niku termasuk pilar malaikat di antara malaikat mereka yang dimuliakan Allah Subhanahu. Krasa mboten krasa Bu, di antara membangun hubungan yang tak akan pernah bertepuk sebelah tangan, di antara membangun hubungan yang tidak akan pernah dikecewakan, ketika kula jenengan membangun hubungan kalian baginda Kanjeng. Sebab Kanjeng Nabi termasuk piyantun ingkang welase ngalahke welase wong tua datang putra putrine, lan Kanjeng Nabi niku mambaul khairati wal barokah, sumber kesainan, sumber keberkahan saking ngersane Gusti. Termasuk sedaya ingkang dipun aturaken dalu menika jajanan, daharan, unjukan ingkang niate minangka mulyakaken maulide Kanjeng Nabi, pramila jajanan unjukan niku sedaya pun beto berkah saha manfaat saking ngersane Gusti. Ingkang dipun pirsani mboten rupa jajanane,
ingkang dipun pirsani boten larang lan murah jajanane, tapi ingkang dipun pirsani jajanan yang disiapkan, unjukan ingkang disiapkan niku kanggo acara nopo lan dalam rangka nopo. Ketika acara ini dalam rangka muliakan maulidnya Kanjeng Nabi, ketika acara niki minangka hormat datang maulid Kanjeng Nabi, apapun bentuk jajanan unjukan sak mangke dipun sarengi berkahi Gusti. Amin Allahumma. Makane dalam saring matur kali panjenengan wonten ulama namine Imam Fakhruddin Ar-Razi, boten Kang Rozi, dipun serat wonten ni kitab Ni'matul Kubra karanganipun Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ma min syakhsin qara'a maulidan nabi ala milhin aw burrin aw syai'in akhara minal ma'kulat illa dhaharat fihi al-barakah wa fi kulli syai'in wasala ilaih min dhalikal ma'kul fa innahu yantarib wa liyastaqiru hatta yaghfirullah li akilih. Nek ana wong maca maulid ning kono ana uyah, ning kono ana gandum, ning kono ana pakanan, ana jajanan, maka semua yang ada di sekitar itu akan mendapatkan keberkahan saking ngersane Gusti. Amin Allahumma. Dan ketika jajanan niku jenengan dahar, dan ketika unjukan niku jenengan dahar, jenengan unjuk, wa fi kulli syai'in wasala ilaihi min dzalikal ma'kul, pakanan sing masuk ning awake kula jenengan ngeten niki, fa innahu yantarib, mereka berdemonstrasi ten ngersanipun Allah. Demonstrasi untuk merusak awak tak, mereka demonstrasi nyuwun ke pangapura ten ngersanipun Allah. Landaran niki kersa mendel nalika Allah kersa paring pangapura dateng tiang ingkang klebunan daharan, ingkang daharan niki dipun siapaken kagem acara maulide Kanjeng. Amin Allahumma. Kula niku nyerat wonten kitab namine Al-Bidayah wan Nihayah karangane Imam Ibnu Katsir. Cerita wonten sahabat niku namine sahabat Al-Miqdad bin Aswad. Wa taqaddama fi dzikri man yakhdimuhu min ghairi mawalihi alaihi salam Al-Miqdad bin Al-Aswad hina syariba al-labana alladhi kana qad ja'a li Rasulillah thumma qama fil laili liyadhbaha lahu syatan fawajada labanan katsiran fahalaba ma mala'a minhu inaan kabiran jiddan. Riyen niku Kang, sak badane Kanjeng Nabi pun pindah ten Madinah, ning awal-awal pindah tiang saking Mekah niku dibagi tiga. Ana tiang niku sing dibagi golongan pertama diparingke ten sekitare Kanjeng Nabi ten Masjid Nabawi. Ana sing rada adoh, ana sing tambah adoh. Makane jenengan nate mireng ana golongan ahlu sufah. Ahlu napa? Sufah. Di antara sahabat ingkang griyane dipepet-kipet kalih Kanjeng Nabi niku griyane sahabat Al-Miqdad bin Aswad. Pet. Satu hari ten Masjid Nabawi niku setiap hari dipun siapaken susu pun wonten wadahe piyambak-piyambak ning era awal Kanjeng Nabi pindah ten Madinah. Setiap orang angsal jatah disiapke kalih piyantun ingkang asli penduduk Madinah ingkang sampun Islam. Satu hari pun setiap orang niku angsal susu setunggal gelas nek cara sakniki. Ana sahabat niku namine sahabat Miqdad bin Aswad. Kang Lisin niki sik dikira napa niku ketek kok. Niki nyawang napa setengah nyawang niki Kang Lisin? Nyawang ya. Masalahnya sangat sulit untuk dipastikan dan ditergai niki setengah melek napa setengah rada ora melek kan ngengel kene niki. Nggih. Pokoknya kanca-kanca tetep melek. Napa? Pak temu ngalahke pacare kok ora iso melek. Jenengan ketemu pacare we ngantuk ora sida ngantuk. Iki dhuwure pacar nih. Dhuwure napa? Dhuwure kekasih pun di atas kekasih. Wong kelase Kanjeng Nabi. Lha ntirak ketok rasane, hawane tetep iso
Ringkas itu Kang Midat niku kesaliten pun ngunjuk sak gelas wonten susu tinggal jatahe Kanjeng Nabi. Akhirnya digembosi karo sing jenenge lek setan. Bro, WM Muhammad ombino ae. Lah kowe an mumpung salit ki ana sutu nganggur wong Muhammad sik ndelalah Kanjeng Nabi nembe miyos. Dombe, Pak. Telas, mantun telas baru sadar susu sing dombe niku jatahe Kanjeng Nabi. Bingung sih. Waduh kok nek Kanjeng Nabi kondur terus takok susu kapiran aku. Mumet piyambake ini bingung. Ngunjuke niku sonten badhe manggihi maghrib. Badhe manggihi maghrib. Akhire tenan wayah maghrib niku Kanjeng Nabi kondur. Mantun Kanjeng Nabi kondur, Kanjeng Nabi niku mboten niliki jatah susu kagem beliau. Kanjeng Nabi niku langsung ten masjid minangka ngimami jamaah maghrib. Mantun jamaah maghrib Kanjeng Nabi mboten miyos, Kanjeng Nabi zikiran sampai wekdal isya. Mantun isya Kanjeng Nabi niku nglakoni salat sunah zikiran sak pinunggalane. Moro-moro sing ngantik niku Kanjeng Nabi ndonga. Sahabat Mikdad bin Aswad iki bingung engko nek ditakoni Kanjeng Nabi carane pripun sebab susu jatah Kanjeng Nabi dombe dheke. Delalah bar Kanjeng Nabi niku rampung dikiran sak pinunggalane, Kanjeng Nabi ndonga sing rak biasane. Sebab sahabat Mikdad niki nginteli terus Kanjeng Nabi sik apa. Delalah nalika sahabat Mikdad iki cedhak Kanjeng Nabi dongane Kanjeng Nabi. Ya Allah, njenengan paringano daharan kagem tiyang ingkang paring daharan kagem kula. Njenengan paringano unjukan kagem tiyang ingkang tiyang niku paring unjukan kagem kula. Sampeyan cekel tenan thariqah niki. Dalu niki apapun yang disiapkan untuk memuliakan baginda Rasul. Jajanan unjukan sing wonten ten mriki niku minangka kagem mulyake maulide Kanjeng Nabi niku ndongane ya Allah jenengan paringano daharan kagem tiyang ingkang paring daharan dhateng kula, paringano unjukan dhateng tiyang ingkang paring unjukan dhateng kula. Niki kan asline mukhatabe kan Kang Mikdad. Sinten? Kang Mikdad. Jenengan paringano unjukan kagem tiyang ingkang paring unjukan dhateng kula. Lah dhek kan sing ngenteki unjukane Kanjeng Nabi malah. Wakhirnya dia ndelalah ngepasi duwe wedhus wis tuwek diperes susune nggih mboten saged bar mireng kaya ngoten nek Kanjeng Nabi ndonga ya Allah jenengan paringano daharan kagem tiyang ingkang paring daharan kagem kula, jenengan paring unjukan kagem tiyang ingkang tiyang niku paring unjukan kagem kula. Sahabat Mikdad niku akhire gadah pikiran sae. Kanjeng Nabi ndongane ngono, aku kan duwe wedhus siji wis tuwek, tak belehe, mari ngono tak bakare tak aturne Kanjeng Nabi. Pokok iki tak beleh niat tak aturke gawe ngormati Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi ndongane ngono. Tenan, nalika marani wedhus utuk kaya napa kagete, susune wedhus niki neteske susu tanpa mandeg. Susune wedhus niku neteske susu tanpa mandeg sampai sahabat Mikdad niku kipyak golek wadah gedhi niku mboten saged madai tetesane susu sing medal sanging wedhus, padahal wedhus niku pun tuwek yah mono yah mene mboten ngedalke susu. Akhirnya ulama nate ngendika, ketika apapun perilaku untuk menyenangkan Kanjeng Nabi, maka perilakumu, keadaan nasibmu akan disenangkan oleh Allah sebab gelem nyenengke Kanjeng Nabi. Ketika apapun yang kau lakukan dalam hal kebaikan di sana ada titik kanggo munggahke baginda Rasul, maka nasib dunia dan akhirahmu akan dibahagiakan oleh Allah sebab Allah begitu cintanya kepada baginda Kanjeng. Amin Allahumma amin Allahumma. Mugi-mugi kula jenengan tansah pinaringan pitulung saking ngersane Gusti Allah. Amin Allahumma. Izin
Aku bolak-balik mangan apa sing ana wis ning kene kuwi. Ketika kula jenengan ngoten niku mangan daerah sing mauludan illa dharat fihil barakah, maka di sana ada keberkahan. Jenenge barokah niku ziyadatul khair. Tangan pola nalika ge ceker-ceker rezekine Gusti Allah ndelalah dipun paringi gampang dadi barokah. Awak ndelalah dikai enteng kanggo ibadah ten ngersani Allah, barokah. Urip melakune tambah manfaat kagem tiyang kathah, barokah. Lah zin aku kok sik pancet ngendikane Imam Junaid Al-Baghdadi nalika kula jenengan ngrahu acara maulid ngeten niki sing aja sampai ditinggalke perkara siji. Bangun awak, bangun rasa, majlis niki piye carane ning awak betul-betul iso mulyakno baginda Kanjeng Nabi piyantun sing paling mulya. Selama iso ning panggonan niku maka insya Allah apapun yang ada di sekitar kita niku kasetrum barokai baginda Kanjeng. Amin Allahumma. Faya ayyuhar rajuna minhu syafatan sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa ya ayyuhal mustaquna ila ru'ya jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa ya man yakhtumu salatan yaqlatan wa manama sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaku maulid lan ngaji minangka tresna ing Kanjeng Nabi uga minangka derek mbah yai supaya urip ing amber kahi ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayati radal alami ya muhayyal judi wal karami ya sanin awangi kanggo umate dalake jasa nisapa wangangi jasane nabi kanggo umate dalake jasa nisapa wae nabi biro marang umate wiwit ing dunya
nalika dadi umat Nabi bejo-bejone kanggo manungsa nalika dadi umat Nabi angsal kamulyan saking pangeran krana berkah Kanjeng Nabi ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ash syahdi wa daraji al-fatayyaji radal